Pupusing nelongso. Apa kaya ngene? Takdir uripmu. Mergo aku wong ora duwe. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa salah batinmu saiki wis reno kaya lumut ing pinggir segara marang kahananmu kang mas pupus rasa tresnomu apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu pitu ati pitu lambe sanarake lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Terima kasih bosku. sanarake